بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كنتم قصد ما تشوف بني ايه بسم الله الرحمن الرحيم تنوين نسر فتح نجعل آلفا وقفا وتلوى غير فتح نحذفا أسلني اجعل داتئ نواص بصير تنوينا إن تنوين تنوينا إن تنوين جدي تنوين نيكو Isra fathin kang tetep ing dalam sause fathah dadekno alifan ing alif waqfan ihtimal krono ihtimal hale ihtimal ing dalam waktu waqaf acara kula kok enake ing dalam ya dadi erope kuwatah waqfan ing dalam waktu waqaf tinggal waqaf jadi dikapan ono isim akhire kok ana tanwini iku nalikane tingkah napa kok tanwini iku sause fathah dengan arti manggen teng isim sing man mansub niku ngono waqaf tanwini gentio to dadekno alif ke ngomong raaitu zaidan niki istilahe bahasane tanwin ini salah fathah zaidan jadi fathah dhisik ana tanwini ngoten ya aja bingung kowe sebagai gambangannya nempelnya dengan apa fathah iku kok dadekno alif jadi ro'a itu zaidan jadi ini biaya ro'a itu zaida watil wa ghairi fathin aslinya wahdifa lan buang sopo siro wahdifa lan buang sopo siro til wa ghairi fathin ing tanwin sing nyandingi sakliani fathah lanak tanwin ini ki tumibo sa'usilin tuni fatah berarti tingkah rafa misalnya zaja'a zaidun marortu bizaidin es gentiyo nopo apa buangan tanwin ini buangan gak usah ditekano alif jadi nak ngotin biar ngucapin sampean marortu bizaja'a zaid wes wahzif li waqfin fi siwat tirari silata ghairil fathi fil idmari wahzif lan buang sapa sira li waqfin krono waqf fi siwat tirarin ing dalem sakliyane darurat nak sakliyane darurat buaen krono waqf silata ghairil fathi ing silae sakliyane fathah fil idmari ing dalam isim domir fil idmari ing dalam isim napa do domir silah fil idmar maksudnya silah ini bukan silah mausul loh jeng ya jadi ngeten maksudnya na ono isim domir katos hu ra'aitu hu ya atau dikasroh marortu bi bihi begitu marortu bihi. Jadi ketika wonten domir domor ngoten niku kok diwaqofno nggih. Iki mungkin silae dipun bucal lan diwaqofno ngangge sukun. Silah niku harokat yang munasib tenggene wacanane iku domir. Jadi istilahe huruf illat sing mutasil dari jenis harokate ya huruf illat yang mutasil dengan domir yang sejenis dengan harokatnya nisbati dorob tuhu berarti huruf elat si mutasil wa wawu dorob tuhu kalau cer maror tubihi berarti
ya marartu bihi. Ya ini iki jenenge istilah silah. Hu wawu ning ngene iki jenenge napa sih? Aku ora tau atok mulai mulih to. Endi? Oh, masyaallah. Ono tak kira mulih to. Jadi ketika wonten isim dhamir kok mbok wakofno mboten pas darurat nggih. Niki sak lintune fathae berarti dhamir hu karo hi. Ini silae bucal. Terus kei sukun mbon jadi ngeten piye? Marartu bih. Berarti terus pina raaituhu. Hah? Raaituh. Begitu nggih. Jadi kalau madmuma atau maksura hudifas silatuha wa wukifa alal ha sakinatan. Berarti raaituh. Marartu bih. Raaituh. Marartu bihi. Ngaten ya. Mar ek bihi. Bih. Raaitu marartu bih. Lah nak sing dhamir sing maftuh piye? Raaituha begitu nak diwaqofno. Enak wis pakai alif. Hindun ra'aituha matan bon wa asbahat idzan munawwanan nusib wa alifan fil waqfi nunuha kulib wa asbahat lan nyerupani idzan apa lafal idzan nyerupani munawwanan ing isim sing ditanwin nusiba kang dinasobakan munawwan. Kerana nyerupani munawan mansub mulani faknunuha mongko utawi nune idzan iku kuliba digenti apa nun alifan ing alif fil waqfi ing dalem waqaf. Jadi idzan kan ana nune ya idzan. Iki idzan padha karo isim sing mansub padha karo raitu zaidan. Wau diterang nona mansub iku langsung diwaqofno ngangge ah alif mulani nuni lafal idhan ketika wakof diganti alif berarti diwaca piye idha begitu ya ala wa hadfu yal mankusi ditanwini ma lam yun sobaw lam yuklam wa hadfu yal mankusi ditanwini ma lam yun sobaw lamin subutin fa'lama wa ghairu ditanwini bil aksi wa fi nahwi murin luzu maradil yaqtufi wa hadfu yal mangkusi utawi buak ya isim mangkus ditanwini kang duweni tanwin isim mangkus ditanwin berarti majrur ya jang sekedap wa hadfu yal mangkusi ditanwini sing anduweni tanwin malam yunsab tapi ya selagi ini ora dinasobaken apa al mangkus iku aula iku luwe utomo min subuten tenibang tetap fa'alama mongko warwa sapa sira hadza qadin marartu biqadin iki jenenge duweni tanwin nomboten ora ana alif duwe tanwin hadza qadin wa marartu biqadin isim mangko sing duwe tanwin kaya ngene iki sing munawwan itu nelikane sampeyan wakofno sak lintune waktu nasab berarti rafa kali jer iku sing apik yae dibuat berarti hadza qad wa marartu biqa tapi kadang-kadang yae ditetepno jam kaya iki walikulli qaumin hadi sebagian qiraah hadi ya hadi. Paham ya? Kala lanak sing ora duwe tanwin, sing gak munawan misale wonten ale yo, wa ghairu dzitanwini. Utawi sak liyane isim mangkus sing anduweni tanwin iku bil aksi kelawan suwali e iku tetep kelawan suwali enak suwali e berarti piye? Sing apik piye yo ditetepno. Ya. Ra'aitul qadiya ya itu tetap no dimusakkan berarti ra'aitul qadi iku nak pancen mansub lah nak salintune mansub marfu karo majrur ya kena dibuat kena mboten tapi sing apik ditetepno
hadzal qadi marartu bil qadi iku artine wa ghairu dzit tanwini bil aksi. Tapi nak pancen isim mangkus niki ain fi'ile dibua atau fa fi'ile dibua niki tiwa nak tiwa kof no kudu ya edi tetep no gak oleh boten mola kan ngeten ya. Jare ini nak isim mangkus iku munawan fi ghairi halatin nasbi sing apa tiapa no ya ayo dibucal ya aula min subutin. Niku artine nalikane mboten mahdzuful ain. Tapi kalau mahdzuful ain atau mahdzuful fa niki kudu nalikane diwaqofno kudu ya eti tetepno indal waqfi. Kaya iki murin mu murin ambek yafi. Ha, murin karo yafi. Niki nak diwaqofno berarti piye, Jom? Hadza muri wa hadza yafi ara yuri ira atan. Jadi ini murin mestine anut wazan muf'ilun berarti murin itu ain fi'ile dibuat ya wong anut wazan af'ala yuf'ilu muf'ilun saiki murin ne hurufe loro ya e dibuat nggih ain fi'ile niki dibuat murin mulane nak waqaf ya mangkuse enggak usah dibuat diwaca hadza muri wafa yafi wafa yafi fa fi'ile dibuat wafa yafi fa fi'ile dibuat berarti ketika diwaqaf nabi hadza yafi misalnya ana wong jenenge yafi begitu lho jeng qala iku jenenge wafi nahwi murin lan ing dalem sepadane lafal murin luzum radil ya utawi wajibe bali akan ya iku uktufiya dinut apa luzum pun wa ghairu hatta nisi mim muharraki muharraki sakinhu au qifda raimata harruki au ashmimi dhammata au qif mud'ifa malaysa hamzan au alilan inkofa muharrakan wa harakati ningkula lisakinin tahrikuhu layyuhzala wa ghairu hatta nisi lan nyukuna sapa sira lan becik nyukuna sapa sira ghairu hatta nisi ing sakliyane hak taknis anapa iku jengene mim muharrakin sanging perkara sing diharagati sakinhu tegese nyukuna sapa sira ing iku ghairu hatta'nis nggih qala auqif atawa makofna sapa sira ra'imat taharruki hale wong sing maca raum harakati jadi isyarah teng harokat ngangge swara sing samar iku jeneng raum au ashmim atawa bejek ngismamaken sira amdommata ing domma ismam itu lambine sampeyan dikumpulno ingetan setelah nyukun huruf ingkang akhir auqif atawa makofna sapa sira mudaifan hale wong sing nikelaken jamal ditatif jamal begitu ma ing perkara laisa kang ora ono apa ma iku hamzan hamzah au alilan ata huruf huruf illat ing kofa muharrakan ing kofa lamun isi anut apa isi mau artinya ngetut no tumi bahasa awis yang ngetan apa huruf akhiri mau lo qala al-muallifu rahimallahu ta'ala malaysa hamzaniku mani muharrakan ing perkara sing diharokati muharrakan ing perkara sing diharokati bimana tabi'ah
Qala al-mu'allif rahimallahu taala. Jadi nak pancen akhire iki mboten napa rupa hamzah, mboten rupi huruf illat, lan malih sakdurunge diharokati yakni mboten sukun wa harakatin lan ing pira-pira harakat ungkula mindah sapa sira lisakinin mare huruf sing mati tahrikuhu kang utawi ngarokati isi mau as-sakin iku la yuhzala ora dicegah apa tahrik. Nah, ono isim nggih kok akhire niki rupi hak tanis sekedap kula ngoten angkecik rupi hak tanis niki nak diwakofno gampang langsung berarti diwei sukun ke ngomong hadhi Fatimah tu diwakofno dadi piye Fatimah begitu mergane hak napa tanis qaimah lho ngoten. Tapi nak akhire niku ora rupa hak tanis iki dimaksud wa ghair hak tanis. Nak panjen akhire mboten arupi hak tanis ya. Niki kenging wajah nampak limo jom. Akhire pertama disukun akhire raum ismam tad'if nakal. Iku pertama sakinhu berarti disukun. Disukun biasa. Jadi kayak Jamal ya Jamal ngoten mawon. Atawa diwakofno tapi diwaca raum. Ibarat yani isyarah tinggine harokat engkang khafiyah ngangge suara engkang lirih. Qala al-muallif rahimahullahu taala. Atawa nomor telu napa? Yaiku diwaca ismam. Nomor papat auqif mudhaifan. Atau mbok wakofna ngangge sukun tapi huruf yang terakhir sampeyan damel tatif. Jadi ditasditi mungkin muni jamal dan jamal begitu. Lah kene diwakofno kanthi tadif ngeten iki nak pancen akhire mboten arupi hamzah. Nak arupi hamzah koyo khotoun. Niki mboten parang. Atau akhire rupa huruf illat koyo fata niki mboten parang. Lan malih huruf sing sadurunge akhir iki kudu urip. Nak mboten urip mboten pareng kaya himlun mbok wakofno lami didobel mboten pareng. Jadi koyite telu mboten hamzah mboten huruf illat sebelumnya diharokati. Pun nggih. Wa harakati ning kula lisakinin tahrikuhu la yuhdhala. Ah, ngeten. Jadi wajah sing terakhir dinakel jom. Nakel iku berarti sukune huruf yang terakhir ya. Sukune huruf yang terakhir. Huruf yang terakhir sukun. Harokate huruf yang terakhir niku pindah teng sadurunge. Penting sadurunge niku asline mati tapi nrimo diharokati. Nrimo diharokati. Tapi nak sadurunge niku urip lam yukuf bin nakli boto sakit dinakel. Jadi syarat iso dinakel itu nak pancen huruf sing saderenge akhir mati lan rimo diharokati. Nak mati ora rimo harokat kaya alif nggih boto sakit nakel. Wis kaya tak contohno. Ad-darbu hadza ad-darbu nakel berarti harokat tiba dipindah teng napa? Ro. Rok mati mboten? Dorbu kan? Mati. Nerimo harokat, nerimo mboten alif. Sing ora nerimo harokat itu alif. Jadi ini nak diwakof nabi hadat do rub hadat do rub. Jadi bae harokat iba dipindah ke rok. Itu namanya nakel. Syarat yang ngerti ini oleh nak banten saat jari ini mati. Lainlah kaya ja'farin. Saat durungi rok. Urip ja'fa. Mbok wakofno, mbok nakel, mbok sukun, ya ora iso. Wong sak durunge huruf akhir napa urip. Insanun, sak durunge huruf akhir alif. Ora nrimo harokat. Mbok nakel ya mboten saged. Dina kelo endi wong alif ora nrimo. Nah, niku jeng ngene wa harakatining kula lisakinin. Kenek monggo teng sakin tapi tahrikuhu la yuhdhala.
cara diuripi mboten dilarang. Yakni huruf ini kin rimo napa? Rimo harokat. Wis. Dan gugah dong. Insyaallah. Wa naklu fathin min siwal mahmuzila yarahu basriyun wa kufin naqala wa naklu fathin utawi minda fathah min siwal mahmuzi saking sakliyane isim sing mahmuz nggih iku la yarahu ora ningali ing iki nakel sapa basriyun sapa wong sing bangsa Basra, yakni ulama Basra mboten ngingingaken tapi wakufin utawi wong sing bangsa Kufah iku nakola iku nukil sapa kufin asli kufiyun jong yakni sebabnya dibuat lindoruro jadi coro Basriun harokat fathah upamane isim sing diwaca mansub fathah akhiri niku mboten kene diwaqofno miturut wajah nakal fathah gak nek dipindah sak derenge nalika ni huruf sing akhir mboten mahmuz ngoten nggih kala dadi nek cara mazhab kufiin jong waqof bin nakli itu boleh baik harokate iku fathah atau dhamma atau kasrah baik akhire rupi mahmuz hamzah atau mboten sami mawon nggih mutlak tapi nak mazhabi basriin gak kenek nakel ketika harokate rupa fathah kecuali akhire rupa mahmuz ngaten dadi kalau akhire mahmuz hamzah tapi nak saderenge fathah niki mboten napa-napa harokate fathah kok sadurunge harokate fathah rupi hamzah mboten napa-napa rupi hamzah harokati mboten fathah mboten bareng ayo saiki teluhi misalnya kayak ngeten iki cara Kufah kenek dinakil baik harokati fathah atau dhamma atau kasrah baik itu mahmuz atau mboten mahmuz jadi hadad dorbu hadad dorob ro'aitu dorba jadi ini hadad ro'aitu dorob marortu bid dorbi berarti dinakil marortu bid dorib iku semua mboten hamzah akhire. Sing mahmuz hadzar ridu berarti diwaca ridu. Ra'aitu rid'a berarti rida. Birridi berarti ridi. Ha, iku Kufah. Ngenekno kabeh wis bebas. Tapi nak basriin ngendika nakal ini enggak boleh. Nakal mboten bareng nak harokat akhir rupi fathah. Mboten bareng dinakel kecuali akhire rupi hamzah. Wis. Dadi nak cara kufiyin cara basriyin ra'aitu rida boleh. Mereka ini harokat fathah tapi akhire napa? Hamzah. Dan nak ra'aitu dorba diwaca ra'aitu dorob boleh. Cara basriyin. Berarti mboten boten pareng iki jenenge wanak lufat hele apa kok geger apa sesuk kok geger apa jam dhewean apa mek koncone iku eh bukae cacah turu iki lho kalah karo pitik iki ha delon kok iso apa tuh. Ya Allah ya Rabbi. Ya yes, beno. Qala al-muallif rahimallahu taala iku pitik kepengin ngaji sing kowe duwe nyawa ndek akal gak kepengin ngaji. Wa naklu iyo dam nadhirun mumtani wa dzaka fil mahmuzi laisa yamtani. Wa naklu utawi mindah jadi mindah harokat akhir ke sebelumnya iyuk dam nadhirun lamun disepeaken opo nadhirun opo perkara sing madani
gak ono wazane nek kalam Arab sing bentuk kaya ngoten. Iku mumtani un cinegah. Wadzaka utai mengkono-mengkono nakel fil mahmuzi ing dalam isim sing diakhiri kelawan hamzah. Iku laisa ora napa dzaka iku yamtani cinegah apa dzaka. Iku cinegah apa dzaka. Ngeten aja. Jadi nakel-nakel kalau wau kenek nak pancen boten mengakibatkan isim itu akhirnya wazane gak ditemokno teng kalam Arab. Jadi ketika mbok nakel kok terus akhirnya gak ono wazane sama sekali, itu gak boleh, gak wujud misalnya teng kalam Arab, boten angsal. Kecuali nak akhirnya hamzah. Nak akhirnya hamzah hatta mengakibatkan seperti ini ku boten masalah. Ah, ya wis ya. Ayo wes, sampai ngomong ini. Hadzal ilmu, al ilmu rafa, harokati mim doma. Nak buk nakel, jadi ni bejong. Ilum, nah, wazan ilum ni ki gak onok teng al Arab. Ilum itu gak ada, fiul itu gak ada. Kalau gak ada mulane sing koyo dini ilmu niki gak kena dinakel ketika diwakofno. Mergane kok mengakibatkan ndak adanya wazane begitu teng alam Arab gak ono nadhiri, gak ono tundene, gak ono semisa misali kecuali sing akhiri hamzah kayak misali hadzar ridu mbok nakel dadi ne piye ridu boleh mergane akhire napa hamzah fil waqfita ta'nisil ismi hajuil illam yakun bisakinin suha wusil wa qala dha fi jam'i tashihin wa ma doha wa ghairu zaini bil aksin tamam fil waqfi ta ta'nisil ismi haju'il ing dalem isi mawakof ya ta ta'nisil ismi utawi tak ta'nisi isim iku ju'ila didadekno tak ta'nis didadekno ha ing ha tak taknis didadekno hak ngeten iki fil waqfi ing dalem waqaf yakni wektu waqaf tapi dengan syarat illam yakun lamun ora ana apa tak taknis iku wusila ya iku ditemuaken apa tak taknis bisa kinin kelawan huruf sing mati soha kang sahih apa sakin waqa lalan sidik apa dha iki dadekaken tak taknis dadi hak fi jam'i tashihin ing dalem jamak tashih wa malan perkara dhoha kang nyerupani apa ma wa ghairu zaini utawi sakliyane iki jamak tashih lan ma dhoha iku intama jadi sebongso apa ghairu zaini bil aksi kelawan walian atau sebalike. Maksudnya ngeten. Nalikane wonten sadurunge fiil sik. Nak ana fiil kok akhire wonten tak taknisi. Nak diwaqofno ya apa? Pancet ya. Sukun ngoten mawon. Hindun komat ya wis, hindun komat bukan komah. Iku nak fiil. Lah nak isim sakniki fil waqfita ta'nisil isma haju'il jadi di kapan ono isim kok akhirnya wonten tak nisi iku sebetulnya pun tafsil kak didelok mufrad apa jamak ngaten mufrad apa jamak nak pancen mufrad niki mungkin sak derenge tak niku imasakinan sahihan atau beda. Napa ten sadurunge tak niku rupa huruf mati dan sahih iku langsung diwaqofno pake tak. Ngoten nggih. Dadi kaya bintun, kaya uhtun, akhirnya tak jom. Tapi sak derenge kan sakin sahih, nun kan sahih. Uhtun kha sahih. Lah nek ngoten niku pun diwaqofno nganggo tak mawon bint ukht tapi nak mboten ngoten misale napa misale mufrad ma qablaha mboten sakin sahih
Iku sing dimaksudne nadzam niki. Ya wis, ta'e langsung ganti ha hamzah. Fatimah. Ngoten. Jadi maknane kesimpulane ngeten. Dikapan ono isim akhire rupa tak ta'nis mufrad ya isime lan huruf sing saderenge tak mboten arupi huruf sing mati yang sahih mongko tak ta'niste kudu digenti ha. Jadi hamzah Fatimah niki namine pun isim jom akhire ono tak ta'nise saderenge tak ta'nis mboten ma mboten mati mati mboten hamzah mboten ya wis langsung dikai ha. Mufrad mboten mufrad tapi saiki nak jamak piye nak pancen isime iku jamak tasheh nggih jamak napa tasheh iku mboten usah digenti ha jadi dipancetno hindat hayat lha niku jenenge jamak tasheh jamak muannats salim nggih kan iki bahasa netake jamak muannats salim gak netake yes. Kala wa ghairu zaini bil aksin tamah lana isime mboten rupi jamak tasheh mboten nyerupani jamak tas tasheh nggih. Terus diwakofno ngangge tak niki sithik kaya misale Fatimah terus diwaca Fatimat ngeten iki qalil ana jamak tasheh diwakofno ngangge hak hindah nggih juga napa qalil wa qalladza fi jam'i tashihin wa ma dhaha wa ghairu zaini bil aksin tama wa ghairu zaini bil aksin tama zaini ini isyarat ting jamak tasheh lan yudhini iku intama sebongso wa ghairu zaini bil aksin tama sabun jadi sakliyane jamak tasheh lan mudhi jamak tasheh niku modele hukume walian jadi walhasil nak jamak tasheh kados jamak muannats salim niku nalikane diwaqofno sing apik tetep tae wis ngangge ta wis hindat nak lintune jamak tasheh ngangge ha niku nak sadurunge tak tanis mboten wonten apa jo huruf sing sahih sing sakit nak sadurunge ana ngangge ta bintun bit ukht lah mun kan wis mafhum napa dereng. Qala al-muallif rahimallahu taala waqif biha sakti ana jenenge hak sakti to jaduk waqif biha sakti aja tulis lecok keliru dipira tenan iki hak jaduk iki hak sakit kok di waqif biha sakti alal fi'lil mu'al bi hadfi akhirin ka a'ti man sa'al walaysa hatman fi siwa maka i au kaya i majzuman fara'i ma ra'au waqif lan becik makofno sapa sira bihas sakti kelawan hak sakat alal fi'li ing atase fi'il al mu'alli ingkang mu'tal qala sampean waqofno bi hadfi akhirin kelawan buah huruf ingkang akhir ka a'ti kaya lafal a'ti paringa sapa sira man ing wong saala kang jaluk sapa man nak ana wong jaluk kae ijong ya mbok ketok isuke mbora mbok ketok gawanane mobil sae medun tibake jaluk kae wis a'ti man saal ana masalah fikihiyah sing kaitan kalih niki jong hukum nyukani tiang sing jaluk niku sangat dianjurakan ya niku nopo ngantos sing jaluk niki modele damel pekerjaan artine jaluk iki dikek kerjaan apa mboten jadi maksud kula ngeten dong nek ana wong penggaweane jaluk jane ndekne duwe kadar kecukupan satu hari satu malam punya digawe mangan cukup tapi kiambae tetap jaluk-jaluk
atau bukan hanya satu hari satu malam. Jadi yo cukup pirang-pirang tahun atau satu bulan aja cukup. Dikne njaluk, niki kowe sing dijaluki apa ngekeki apa haram ngekeki. Nak teng ngene keterangan teng Badlul Majhud. Ketika yang minta punya kadar kecukupan satu hari satu malam, njaluk gak kena mbok gawe. Mergane apa to? Dikne njaluk haram. Nak sampean ngekei berarti jengine i'anah alal maksiat, nulungi ting kemaksiatan. Wes onok zaman ni Kanjeng Nabi, wong teko nyuwun ting Kanjeng Nabi. Ditako ikuin di opo, tiba itu saya punya gelas sampai opo begitu loh. Langsung konjipok karo Kanjeng Nabi, didol karo Kanjeng Nabi. Hasil penjualan. Bib, hasil penjualan dibagi jadi loro. Separuh dikekno teng tiyang niku. Wes. Nah, separuh ditumbasaken alat kali Kanjeng Nabi. Karo Kanjeng Nabi terus didawi kengen berangkat kengen kerja. Petel kan kanggo golek kayu. Terus dijanji sampai berapa hari ente jangan ketemu aku. Wes. Kon ngilang sik, ngono untuk penghasilan lagi madep. Lah padahal iku duwe gelas bloko cuma apa-apa iku didol karo Kanjeng Nabi gak diparingi maksudnya mboten pareng ngoten niku dadi maknane aja njaluk njaluk selagi nek isih duwe kecukupan teko wonge untuk duwe masyaallah ada lebih bagus daripada awakmu njaluk lah saniki niku kathah kadang nggih pun gak ada kadar kecukupan satu hari satu malam atau bahkan lebih tapi tiba iki apa aja njaluk iki nak coroting Badrul Majhud keranten njaluk haram sampean gak inggih haram ini satu nomor loro nak dawe Said Al-Haddad gak ono istilah gak haram itu gak ada jadi maknane walaupun sing njaluk iki duwe lan sampean ngerti nak ikut duwe tetap gak popo, tetap apik digawe. Iki cara pendapatnya Said Al-Haddad. Jadi gak ono istilah ngwai haram itu gak ada. Wong jene njaluk. Jadi nekon ngegai walaupun numpak jaran. Dulu jaran ya paling istimewa. Lah saniki walaupun numpak mobil lho kok njaluk. Ya mungkin solare tak gak nggo duwe lah yang ngoten. Walhasil ala kulli halin. Nak ono wong njaluk sampean gak ngerti iki keadaan ini wis kayak isan duwe ini. Sayyidah Aisyah pernah dijaluki yo. Orang dia apa-apa duwene kurma. Wong wedok iki teko ambek anake. Anake loro apa pira nak ora salah piye. Kok walhasil terus akhirnya dicuwin, dibagi karo anake. Iku maknane berarti ngekeki wong nalikane dijaluk, iki yo hasab duwene wong padha ora duwene yo. Ya ana kurma, kaya kurma, ana jajan nak topes dikai jajan upamane begitu. Pun nggih. Lah saiki kita semerap kadang kathah teng embong wonten tulisan teng lampu merah nika. Dilarang ngasih orang yang apa yang minta-minta. Nah, iki kalau memang dari pemerintah secara resmi ana larangan kaya ngoten niku, kita enggak boleh ngekeki. Mereka ini apa? Niki waliul amri sing larang. Ya wes, gak usah kita kei. Maten. Walhasil ala kulli halin jaluk-jaluk niki elek jo. Diterangno teng setunggalipun hadis wong nak penggaweane jaluk itu sok laisa wi wajhihi muz'atul lahmin. Jadi nak raine niki mboten wonten daging isuk. Muz'ah aikit ahmiral laham. Niku nak penggaweane napa jaluk? Jaluk. Mulane nak iso kon labi tuku gugal njom turu ae wib aja njaluk-njaluk aja njaluk-njaluk diusahakan begitu apa meneh to merapi wong wedok aja sering njaluk-njaluk nang wong lanang ya dikei alhamdulillah ora ya wis aja nampek dadi wong wedok sing senengane nyusahno wong lanang nambah dadi wong wedok sing sekirane engko iki nak wong lanang susah dadi ora susah ya apa kaya ceritane Umi Sulep. Wis, pokoke sekirane wong lanang gak susah. Qala al-muallifu rahimallahu taala ka'ati man sa'al ya, paringono njaluk. Paringo a'ti man sa'al.
Walaisa hatman piye bojong artine? Jadi dikapan ono fiil mu'tal akhir. Ya. Ana ono fiil mu'tal akhir. Akhire dibuat krono dijazmno atau diwaqofno itu nanti fi halatil waqfi kena mbok kasih hak saket. Misalnya kaya ngeten iki, lam yu'ti. Kan aslinya yu'ti begitu. Diwaca jazm amil jazime lam. Akhire dibuat jadi lam yu'ti. Iki kena mbok kasih hak saket. Ketika wakaf, jadi ini jadi ini lam yukti yang turu akti lam asli ini ono ya asli ini tapi dibuat jadi akti ini nak diwakaf nak jadi akti ngoten niku jeng ini wakif bihas sakti alal fi'lil mu'al bihad fi akhirin ke akti mana sa'al akti berarti bih ih ngoten. Qala al muallif rahimallahu taala, lho ngoten iki wajib napa mboten? Lah niki jawabane walaisa hatman. Ngekei hak saket itu enggak wajib. Walaisa lan ora ana apa al waqfu biha isakti iku hatman iku wajib. Itu bukan suatu kewajiban. Ting lintune niki fi siwa maka idabi. Ing dalam saliyane lafal ka i kang kaya lafal i au kaya i atau kaya lafal ya i majzuman haleti waca jazm faro i mongko ngrekso sira ma ing perkara ro au kang padha ngrekso sapa ulama ing ma. Jadi ngasih hak saket itu enggak wajib kecuali sing diwaqofno itu kaya lafal i lan ya i. Maksudnya ku biye yaitu fi'ile setelah dibuat huruf akhirnya karek sak huruf i amar kan i ha atau rong huruf tapi sing sitok zaidah kaya lafal ya i begitu nak kaya i atau ya i ketika diwaqofno kudu diapakno tiga i hak saket jadine i pi amun wa ma fil istifami in jurrat hudzif alifuha wa aulihalha intaqif. Tapi itu ya ora wajib. Walaisa hatman fi siwa man khafadha bismin ka qawli qtida amaktada. Wa ma fil istifami utawi ma. Ya, wa ma utawi ma fil istifami aqala. Qala wa ma utawi ma fil istifham kang tetep ing dalam istifham. Yani artine ma sing digunakno teng istifhamiyah in jurrat hudzif. In jurrat iku lamun dicerno apa ma hudzifa mongko dibuat alifuha apa alife ma. Setelah alif dibuat wa auliha lan nyandingono sapa sira ing mim ma niku mime alha ing ha intaqif lamun makofno sira limah dadi ngoten tapi walaisa lan ora ono apa al ila ila ulha iku hatman iku wajib fi siwa ma ing dalem saliyane perkara in khafadho kang dadi jer apa ma bismin kelawan isim kakaulika utawi ay wadhalik iku kakaulika kaya dini pengucap siro pengucap iqtido amaqtado iqtido amaqtado iqtado ini ku maknanya tolabul qadok. Talabul qada iktida'a maf'ul mutlak ya. Jadi iktida'a ayyi syai'in iktada. Qala iktada manane nubre sauran sapa wong iktida'a ma kelawan nubre sauran opo asline piye iktidu'a ayyi syai'in iktadha ngaten
iktidu azad atau iktidu amar atau iktidu al-yusr ila akhirihi iktidu ama kelawan nuprih opo iktidu nuprih sopo wong atau tolabul kodok nuprih sauran kelawan. Jadi maksudnya pun ngerti nasyah na ono lafal ma istifhamiyah kok dimasuki huruf huruf jer iku alifeku dudi buang amma yatasa alun amma aslinya an terus ma istifhamiyah ma begitu kemasukan an jadi amma ngatain amma tasal misal bima jita bima aslinya begitu alifnya dibuat jadi bima jita lambun setelah alif niki dibuang kok dene apa mbok akofno iku ya apa didelok sing ngejerno huruf apa isim nak sing ngejerno iki huruf kene mbok ihak saged ammah qimah limah limah ammah tapi nak sing ngejero isim misale ma istifhamiyah dadi mudhof ilaih kaya iktidho amma niki nalikane diwakofno wajib tiga ihak saket jadi iktido amah maji amah lah ngoten wawasludil hai wawasladil hai ajis bikul lima hurrika tahrika binain lazima wawasluha bighairi tahriki bina udima syadza fil muda mistuhsina wa ajis lan menangno sapa sira wasladil hai ing nemokno ikilah hak hak apa sa hak saket mbok temokno bikul lima kelawan saben-saben perkara hurika kang diuripi apa ma akhire ane urip tahrika binain kelawan harokat mabni biha tahrika bina'in kelawan harokat bina' yani harokat mabni sifati bina' lazima engkang tetap opo bina' wa wasluha utawi nemu'aken iki hadihil ha' dhil ha' yani ha' napa? Saket bighairi tahriki bina' bighairi tahriki bina'in kelawan sa'liyane harokat mabni udima kang dilanggengaken opo bina khobari wasluha iku syadzan recel opo wasluha fil muda mistuhsina ustuhsina diwilang-wilang bagus opo wasl opo wasluham opo ha'isaget fil mudami ing dalem tahrikul bina sing dilanggengaken ing dalem tahrikul bina sing dilanggengaken jadi maksudipun ya napa hak saket niki kenek sampeyan temokno nok tiap isim sing akhire urip tapi harokate harokate bina sing lazim ngoten nggih harokati bina sing lazim sing buatan nyerupani harokati ikrob kaya kaifa ayo wis kaifa kaifa ini harokati bina betul mabni kan lo isim sing akhire urip tapi mabni niki kena jika ihak sakit berarti kaifa jadi biye kaifa lah saya ini nak harokati iki ikrob ini semua tiga wakaf loh, gak maksudku lo. Harokati i'robiyah koyo jaa zaidun orang kena buka ihak sakit. Ya, begitu juga harokati musbih ting harokati i'rob koyo harokatil madi atau harokati niki harokat bina tapi mboten lazim jong. Mergane kadang mabni kadang mboten. Koyo koblu koyo batu ini kan kadang mabni kadang mboten. Lo nak kaya ngeten iki gak kena mbok pasangi hak saket qabluh ba'duh mboten bareng munada saiki ya rajulu kan kadang mabni kadang mboten ya qala wis dadi wa waslu dhilha wa wasla dhilha i ajis bi kulli ma hurrika
tahrika bina'in lazima. Lanak nemono hak sagat tinggi ini perkara sing ora muharrok, sing ora muharrok, sing buatan diharokati atau haro, astagfirullah, keliru terus nalih cah. Jadi nemono hak sagat tinggi ini akhiri muharrok tapi mboten tahriku bina'in sing da'im niki hukumipun syad. Jadi harokati bina'iyah cung tapi ora da'im kaya apa? Lafal alu qablu wa'u qablu ka ghairu ba'du hasbu awalu wadunu aydan wal jihatu wa'alu terus bawa cok aluh begitu ada syad ya. Tapi nak harokati da'im niki sa'i kaya walhasil intinya ngetan nemok nuhak sakit tinggi ini isim sing akhiri rupi harokat ingkang bina tapi lazim niku mboten napa-napa kenek. Tapi nak hak sakit mbok pasang tinggi ini akhiri isim sing harokate ora bina atau harokatul bina tapi ora selalu mabni ini niki hukumipun syadz. Paham ya? Qala al-muallif rahimallahu taala lan sing mabni harakati bina daim sae iki jenenge fil mudamistu sina warumbama utiya lafzul waslima lil wafi nasron wa fasha muntazima warumbama utiya lan terkadang diparingi apa lafzul wasli apa lafal wasl yakni ketika waktu wasl ora diwakofno dibaringi maing bergoro lil wakfi kang tetep kediwe wakof kala nasron ing dalem tingkah nasr yakni mboten nazam wa fasya anapa iku jengene lan kuncoro apa iki iqta' muntaziman hali napa iku jeneng muntaziman apa muntazama ngene sampean muntaziman hali napa iku jengene dadi niki dadi hal ai fasya iqta ulafzil wasli hukmal waqfi halata kaunhi muntaziman hali dadi kanazamaken artine mboten teng tingkah nasar maksudipun kaya ngeten to. Jadi lafal sing mbok waca wasal ora mbok wakofno itu kadang dihukumi kaya hukumi wakof. Lho ngaten. Kathah ngeten iki. Kasir. Fin nazmi tapi qalil fin nasr. Kasir fin nazm tapi qalil fil waqf. Apa fin nasri. Kaya niku. Lam yatasannah. Lho ngaten tuh ditingkah wasal kok nahae. Lam yatasan. Nah, wis. Lagot khoshi itu teng nazam an aro jadabba mislul hariki wa faqal qasabba la qasabba jika itasdid titadif kaya waqaf padahal ini tingkah nopo tingkah wasal jadi artine ketika wasal kadang dihukumi kaya waqaf lho ngeten iki jarang terjadi ini teng kalam nasar tapi sering teng nazam iku jengene wa fasya muntazima al imalatu utawi iki kunrangaken imalah jadi fathah tapi diwaca diarahno ke ngarah kasrah alif kaya dienggok ngoten ana campurane karo ya al alifal mubdala min ya fi taraf amil kadzal waqi umin hul ya khalaf kala amil becik ngimalah no sopo siro al alifa ing alif al mubdala kang digenti min ya songko ya na ono alif kok kegenten songko ya manggok fitorofin ing dalam isi akhir kaya Roma ini kujeng Roma itu kan alif manggok ting akhir aslinya Roma ya kala iku kenek diimalah no amil becik ngimalah no sopo siro kada iku kaya dine iki al alif sing mubdal min ya al waqi utawi perkara sing tumiba minhu saking al apa al ya u apa ya khalafan hale jadi ganti
Jadi ketika alif manggon teng akhir ini kegenten kaya atau jadi ya ngeten nggih kaya apa alif malhal. Jadi ya ketika tasniah. Jadi mboten ya tapi engkok jadi genti ya. Kada alwaqi'u minhul ya ngeten. Alwaqi'u utawi alif kang tumibo minhu sanging al apa al ya u apa ya khalafan hale jadi genti duna mazidin ora tambahan mim masur ya an bisabab ziyadah qala duna menapa iku jengene duna mazidin ora sebab mazid tambahan ya tasir misale au syudzudzin atawan recel atawan recel mergane kadang ono alif iku dadi ya mergane sebab ono tambahan ya tasghir begitu duna mazidin ora sebab ono tambahan au syudzudzin atawan recel atau ngikuti lugat syadzah walima talihi lan ngimalah no meneh maring perkara talihi engkang nyanding ingma apa hat ta'nis apa hat ta'nis walima talih hat ta'nis qala al muallifu rahimallahu ta'ala walima talih hat ta'nis malha adima. Jadi ngeten saya tak ngombe saya bismillahirrahmanirrahim jamira kan jamira kurang 10 nggih sekedap mari qala al muallif rahimallahu taala aduna mazidin au syudzudzin walima lan iku ngoten nggih walima lan iku tetep kedue perkara talihi kang nyandingi apa hatani siha tanis ma utawi jom ma utawi perkara adima kang kesepen apa ma kang kesepen apa isi mauma alha ingha maksudnya bebet kalih niki dadi nak wonten alif gegenten sangka ya mangke teng akhir lan alif sing kapan-kapan dikne digenti karo i ya ya la itu nak pancen ziyadai atau digentine. Jadi mau kan ngeten alwake min hulia kholafan. Sing dadi genti apa? Alife digenti ya. Kapan-kapan tapi engko pas ana tingkat tasghir misale. Aja tingkat tasghir. Tapi digentine ora krana ana ziyadah kata ziyadah ya tasghir dan ora krana syad. Iku kena dimarano. La isim sing ora ana hae iku persis padha karo ana sing talihi hak tanis. Dadi isim sing gak duwe hak nggih dalam masalah imalah iki padha karo juga sing nyandingi napa hak tanis. Artine sing ana hak tanise hukume padha karo ora isim sing ora ana hak tanise. Mun kula sakjane conto kriyen. Na ana alif teng akhire isim teng akhire kalimah alif iku kok gegenten sangka ya kena diimalahno kados roma roma niki asline napa romaya ngaten nggih ya wis utawa alif niku mboten gegenten sangka ya tapi justru nanti kiambake kadang-kadang dadi ya ngaten lan dadia e ora krono ono ziyadah atau krono lugat sik syadah mboten. Kados misalnya kaya ngeten, ono lafal malha. Malha niki akhire alif, Jong. Akhire alif. Iki nak ditasnihano alife digenti ya, jadi malhayani. Nah, niki isim sing akhire ono alif tapi sing ku akhire kadang-kadang dadi i, ya itu juga bisa diimalahkan. Asalkan dadine ya iki ndekne ora krana ziyadah mergane ana alif dadi ya tapi krana ziyadah kaya ko apa jenenge lafal kofa iki nak ditasyira dadi kufayun alife dadi ya tapi kan krana ana ziyadah ya tasir ini enggak masuk atau krana ngikuti lugat ingkang syadz
syadza kaya kofaya lugati bani hu uzel ketika diidofan atau ya mutakalim niko bon walima talihi ha utaknisi malha adima hukume alif sing tumibo sakdurungi hak taknis iku kaya hukume alif sing sawuse gak ono hak taknise. Oh kados Roma kan sawuse gak ono hak taknise kan. Lah saiki nek upamane ono alif tapi akhirnya ono hak taknise piye padha kena dimalahno. Jadi wujude hak taknis itu mboten ganggu ting keneke imalah. Pun paham? Wis. Wa hakadza badalu ainil fi'li in ya'ul ila fil tu kama di khafwadin. Wa hakadza iki nek dimalahno meneh badalu ainil fi'li. Lan iku kaya dene mengkono wau jong alif bering wau sing mubdal min ya. Badalu ainil fi'li utawi gentine yakni alif sing dadi gentine ain fi'il. In ya'ul lamun bali apa iku mau fi'il ila filtu maring wazan filtu kama di khaf ay wadhalik kama di khaf koyok fi'il madini lafal khaf wadin lan lafal din khaf iki amare khafa din amare dana yadi yadinu maksudnya piye. Nak wonten alif gegenten songko ain fiil berarti alif niki mboten teng akhir jom alif gegenten songko ain fiil ya jadi nak ono alif jadi gegenten ain fiil terus ketika fiil ini ku nak diisnadno menyang tak domir kok jadi ne podo karo fil tu wazani kaya khofa mbok temono tak jadi ne piye khiftu khafa jadi khiftu ba'a jadi ne piye bitu lo alif sing koyo ngoten niku kena diimalahno jadi koyo ba'a koyo khafa iki kena diimalahno masalahnya apa alif gegenten sangko ain ain fiil ba'a asline apa ba'ya ah wis ketika mbok isnadno menyang tak jadi ni anut wazan fil tu bi tu khif tu oh berarti kena dimalahno ngeten iki tapi nak fiile ketika di isnadno menyang tak ora anut wazan fil tu jadi ni ful tu mboten kena dimalahno kaya kola jadi ni kul tu kan iki alif mboten kena dimalahno mereka ni nak di isnadno kok jadi ni bi ful ful tu kaza kata lil ya i kaza kata lil ya i wal faslu tufir bi harfi nau ma ha ka jaibah adir niki sing kena diimalahno meneh kaza ka kaya mengkono kena diimalahno badalu ainil fi'li tadi ah kaza ka kose kaza ka iku kaya mengkono badalu ainil fi'li talil ya i utawi alif senyandingi ya berarti alifnya jatuh setelah ya mutasil kaya bayan itu kan jatuh setelah ya wal faslu hali utawi misah iku utufiro iku disepuro opo fasl tapi cuman biharfin kelawan sak huruf kelawan sak huruf atau huruf tapi tambah hak au ma'ha atau sertane ha kajaibaha kaya lafal jaibaha adir asli mana nih adir jaibaha jaibaha adir qala al muallifu rahimallahu taala jadi alif sing tumiba sause ya mutasil biha. Jaibaha ha ha. Ana alif mboten? Alif. Tumiba sause ya. Nggih, jai niku sukun. Tapi dipisah kali dua huruf cuman yang satu rupa ha. Ha niku.
Niki mboten napa-napa makfu. Jaibah adir, asli maknane adir ngubengno sapa sira. Jaibah ing jeb-jeb kulon kelambine iku wong wadon atau jebul komis niku. Kala yani ngeten Syekh. Termasuk kenging diimalahno meneh napa niku? Yaitu alif sing tumiba sawise ya tapi langsung sambung kalian ya. Atau mboten sambung tapi dipisah ngangge sak huruf. Dua huruf enggak apa-apa asalkan yang satu hak. Jadi koyok bayanun alif kena diimalahno. Mereka ini tumiba sawise i ya. Langsung sambung. Atau infisal tapi sak huruf tok. Yasar. Alif kan tumi basa usia tapi dipisah sin satu tok. Atau dua mboten napa-napa asalkan ha sitoke. Jaibaha. Alif karo ya e dipisah dua. Ba kalian ha mboten masalah. Kada kama yalihi kasrun au yali. Taliya kasrin au sukunin qad wali. Kasron. Terus wa faslul ha kala faslin yu'ad. Fadirhama kama yumilhu lam yusad. Wallahu alam bisawab.